DRF 2019 22 juta. Plat Rembang pajak baru. Tuh. 22 juta. Info. Yo Mas, motor murah 2020 regane 24 juta. 24 juta yo. Pajake iki bonus yo. Bonus ngantek 2026 pajake iki. Pelate anyar. Dijaga ngono kono. Beh. CRF 24 juta. Plate yo anyar. Istimewa piro istimewa lur? 2,5. 2,5. Wes ora usah susuk. Ora usah susuk ya. Rego iku ayo, rego Indomaret ayo. Kilometernya 15.000. 15.000, bane cek jalan Ngarburi. Lah iya. Pontiang mentore cah. Anyare ora ono iki. Lah iya. Oh, mening iki pira? Iki regen Pira iki pira? 13 juta susuk. 13 juta susuk ya, mening ya. Orisinal ya. Orisinilan. 13 juta susuk. Ora ngomong 12 akhir. Penak. Tapi akhirnya tekor. Itu diguguk. Loh, kok ora kelar. Masuk. Makanan dagangan itu loh, celing. Naik nambang kan. Sini apa enak no? 5,5 nego apa pas? 5,5 pas ya iki ya. 2018. Loh. Profit 5,5 pas. 2018 mati pajak. Cuy. Gaina, oleh apa nah gaina? Baico nah gaina brak harga piro iki? Piro? Baico, tenan pura nah gaina tenan pura. Dulu betul awas. Ontran. Oh. 4 juta motore ngene iki. Yo nah. Yo. 4 juta unitnya ngene iki. Baico. Oh, sepin. Info go. 12,5 nego yo. Oleh rukoh sajadah. Sajadah. Wis murah-marik. Susuk sakarepe dhewe. Pajaknya anyar mah ya. Iya, oke. Info. 10 juta ya, orang 15 susuk ya. Susuke luwih wah nalpote double iki. Weh, nalpote double. 10 juta susuk. Wah, entek meneh gede nek mok 10 juta ra ono. Wes susuk. Bos, 8 juta kalau 14 lho. Lagi gas, Bos. Gone dulurem yo. Wah, gone dulur lanang didol nggo butuhan nandur bako. 8 juta tak lho, Bos. Nandur bako ambok iki. Piro iki, Lur? Apike ngene. Heh? 13 yo, susuk yo. Susuk. 13 susuk 2016 apike ngene. Pinten iki Gus cah bagus? Mau 7,8 ae Mas. 7,8 tahun piro? Tahun piro? Papa tapi barangnya bagus. 2,4 tapi barangnya kempling apik ya. 7,8. Jerone piye jerone iki? Istimewa Mas ori. Walah jerone apik ngene. Iya re. Wah, jerone apik ngene bodi mbring. Walah bring. 7,8 leh kurang. CRF lur 2020. Wajike panjang ngantek 2026. Plate wis anyar iki lho. Plate wis anyar. 2020 pajak plat Bower. Bonus pajak sampai 2026. Regane 24 juta ae. DRF 2019 22 juta. Plat Rembang pajak baru. Tuh. 22 juta.
Info rego. 12,5. 12,5 nego ya. Oleh rukoh sajadah. Sajadah. Ayo. Wis murah-marik. Susuk sakarepe dhewe. Pajaknya anyar mah ya, Kian. Iya, oke. Penak. Tapi akhirnya tekor. Jajal diguguk. Loh, kok ora kelar. Dia masuk. Antara dagangan itu loh. Celing. Naik nambah kan. Sini apa enak no? 5,5 nego apa pas? 5,5 pas ya iki ya. 2,18. Loh. Profit 5,5 pas. 2,18 mati pajak. Cuy. Bos, 8 juta kalau 14 loh. Lagi gas, Bos. Gone dulurem yo. Wah, gone dulur lanang didol nggo butuhan nandur bako. 8 juta tak loh, Bos. Info. 10 juta ya 2,15 susuk ya. Susuke luwih wah nalpote double iki. Weh, nalpote double. 10 juta susuk. Wah, bentar sampe gede nih mau 10 juta ra ono. Wes susuk. Pinten iki Gus cah bagus? Mau 7,8 ae, Mas. 7,8 tahun piro? Tahun piro? Apa tapi barangnya bagus. 2,4 tapi barangnya kempling apik ya. 7,8. Jerone piye jerone iki? Istimewa Mas ori. Walah jerone apik ngene. Iya re. Wah, jerone apik ngene bodi mbring. Walah bring. 7,8 leh kurang.